Matur sembah nuwun kawula aturaken. Dipun lajengaken sambutan ingkang engko kalih nunggih sambutan saking Bapak Kepala Desa Pagruyung dumateng panjenenganipun Bapak Darayanto wedal saha panggenan kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Inggih pantesinubuh sakunging panghormatan panjenenganipun Bapak Kyai Haji Supandi saking tlatah Semarang ingkang samangke kula panjenengan sami tenggo-tenggo maidha hasanahipun mugi nambah ilmu kula panjenengan sami. Ingkang kinurmatan para alim, para ulama, para sesepuh bini sepuh, lumeber dumateng para bapak ibu ingkang kawula tresnani sedaya kadang muda taruna. Ingkang kula hormati sedaya jajaran panitia pengawasan hall wonten dalu menika ingkang sampun ngracik wontenipun kegiatan menika kanthi sae. Alhamdulillah pinaringan gangsar lancar boten wonten rubida menapa-menapa. Boten supen qasidah ronita saking Mbruh Sukoharjo mduh campuran angel. Saking kanca kula Mas Komar. Mas Komar niku bola kula badminton. Badminton kok iso MC, iso nyanyi, kula ya gumun, kula ora iso padahal. Semoga kita tansah ngaturaken raos syukur alhamdulillah dan Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing samenika wedal. Alhamdulillah kula panjenengan sami ginanjar wilujeng kalis nirsambikala. Mugi-mugi rawuh panjenengan sami wonten majelis pengawasan menika tansah pikantuk ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi kunjuk dhateng junjungan kita panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sami ajeng-ajeng syafaatipun minal dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para waruh ingkang kinurmatan, kalau ngaturaken maturun sanget dumateng jajaran panitia saha warga masyarakat RW setunggal langkung-langkung RT gangsal ingkang sakmenika kajibah dados panitia pelaksananipun kegiatan pangaosan menika. Mugi-mugi amal kesayangan panjenengan sami tansah pingatuk ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika mugi-mugi panjenengan sami tambah ilmu ingkang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Ama kalih kalau matur sumangga kegiatan pengawasan hall menika dipun langgengaken damel sarana tali silaturahim. Kula nek wis weruh penyanyi niki sok kecelilit-celilit ngene iki. Selak ndelok penyanyi niki masalah penyanyi kok melayu. Tak cepaki padahal ya ora tak sawer. Kula panjenengan sami mugi kula panjenengan sami tetep guyub rukun anggen kula panjenengan sami gesang sesarengan wonten alan padang menika saling menghormati, saling binantu. Wonten dalem menika alhamdulillah pengunjungipun luar biasa. Niki memang kula pesenan kula
mbok kegiatane digawe bengi kaya apa nek bengi. Nek awan kuwi bapakne ora uman. Bapakne kon buruh, ibune senengan petentang-petenteng ora karo bapakne. Ngira. Kados mangkatan ingkang saged kaluwaturaken sedaya kelepatan kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.